moments later. Assalamualaikum Bu, nyuwun pangapunten. Waalaikumsalam, Mbak Guna, apa ya? Kula biki saking kelas dosa TS kawan nyuwun pitulung. Rencane kula Ella gerah amargi niku mboten saged ngajengaken pasinaon. Pramila kula nyuwun tulung kanthi nimbali wali kelas sinipun Ella. Lah emang Ella lara apa, Nok? Demam kalih muntah-muntah Bu. Wis Nok, tak amoke waline Ella dhisik ya. Nggih Bu, matur suwun. Ya padha-padha. Lah saiki Ellane ana ning ndi? Ella wonten ing UKS Bu. Piye keadaanmu, Nok? Wis mendingan apa durung? Dereng Bu, saka kula kali sakit banget. Boleh lah wis mangan karo ngombe obat apa durung? Wow, kula sampun dengar kalian ngunjuk obat temen Bu. Ya wis nangis delo, ibumu sehat dhewe, Nok. Ibu matur suwun ya. Ya, Dok.